pun panitia menika ugi ngrawuhaken utawi nimbali bintang tamu pelawak kondang saking tlatah Bojonegoro Cak Komet kalian Cak Dodok nek disingkat menika Kodok menika sajaipun samapta monggo Mas Resa Cak Komet Cak Dodok tindak panggung wong bagus men diiringi karo adikku Elin Saulin tembange lali janjine bareng-bareng Surya Buana Cak Komet Cak Dodok lali janjine monggo wong bagus support kagem Cak Komet Cak Dodok tepuk tanganipun para warga Lutirah. dagelan loro pinter sitok ya. Senadyan to lemu ginu-ginu ini ya enak kala ya Mas. Lho lah nek ngene iki tetep yo energik to Mbak. Energik yo Mas. Sampeyan rasa piye? Rasa jan enak mang tok goyang iso mak ser ana serene ya to. Wah, yo iya no. Ketake gede tapi kan
Gede kasiate yo. Kasiate tekanane dhuwur. Heeh. Ngene lho, Mas. Kendang-kendang ta, Mas. Kendang ta, Mas. Janjane. Janjane lunggone ngendi. Kelekatku. Lho. Aku cas. Dadi enek rasane, Mas. Heh. Tapi iki rada ngani gak apa-apa ya Mas. Pripun, Mbak? Kudu kalem apa kaya sampean mang? Ya kudune nek sijine ngono ya sijine kudu padha. Kudu padha. Heeh. Atiku Heh. Kowe apa ngempit kodhok ta biasa kakek-kakek. Paling kowe kleru posisi. Posisimu Jajal sampean to Mas, aku gak puwe lah. Lah karo iki memak pes ngono to ya. Sabar. Terus nek wong lemah ngono kuwi. Lemah sahut apa? Ya lemah sak kabehane. Sak kabehane. Sampeyan pengen ngomong sahabat ngono to. Gak pareng. Ora pareng to? Ora sadunekno ya wis ngono kuwi. Wis ngono kuwi. Iya. Oh jajal sampean neh ya. Tok. Ayo Mas Mas ya. Lali janjine kandhane alesane Wong penak to Mas. Penak ya, Mas, Posisi ya. kene gak pas. ya jangan. Sing to ngene lho. Aku padha karo Bojonegarane lho Mas. Bojonegoro teko Kediri mosok perkara ngene dadi ya to. Aku tulung keono Mas pisan ya. Kei Pisan cah yo. Heeh. Ya. Ya ngesakno Mas, ngesakno iki laire ya ngesakno. Biyen lair nyuwun sewu lho Bapak Ibu niki lair procot digondol kirik dadi kados ngene. Biasane diadani iki digondol kirek to Mas? Nek diadani wong umum iki gak umum kok Procot terus kirik. Terus metu iki. Gilani. Jajal sik ya Mas ya. Jajal sik. Heeh. Penak. Sakne menawa penak terakhir. Ayo siap. Haleluya. Anjin. Hey ah hey ah hey ah hey ah hey hey hey. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hey hey hey. Mas, lo. Lek kepenakan kok terus ae lho Kes Mas. Ya bocah ki trae senengane ngono kuwi kadung kok. gelem iso kaya ki lurahe seneng ngisor nyapa lho. Lurah dasmu ngono dudu lurahe. Sabar Pak, mangke gantian nggih niki dagelane riyin. Nggih, sabar jenengan sabar. Monggo dicicakne Mas. Matur nuwun nggih. Wis bar ya, Mbak? Ampun nih, Mboten mosok ra tasik. krasa. Mosok ra krasa. Kula nek cedak jenengan rasane kaya sedilu ngono. Halo tak cedhaki aku. Oh, cedak kowe malah kaya cedak ula. Ula jane Bayuh Met, penontonnya iki mau wis tak hitung lho Met ning jero. piye? Tiket terjual kira-kira 10.424. Luar. Oh iya gratis kaya. Pak Lurah ra gemen-gemen. Ragemen-gemen piye? Campur sari Surya Buana gratis Weh. untuk masyarakatnya. Untuk masyarakatnya gratis tanpa dipungut biaya. Tanpa dipungut biaya sedikit pun. Mosok lho. Oh, piye to kok gratis kari teko. Kowe kok apal lho. Surya Buana campur sari. Niki campur sari sing wis tuwek wilayah kene. Mosok to Mas? Piye to lah aku nggawe campur sari 2 wulan kok bangkrut iki. Lah nyapa? Wah, jope karo latihane akeh latihane. Kok iso? Sak wulan latihan 28 dina. Terus Jope gur luru. Dadi wis kelangan rokok, kelangan jaminan tek wis. awale ngono Mas, kuwi terus insyaallah Berhasil. bangkrut kowe. Wis kok. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, pripun Bu pun ngantuk dereng Bu? Dereng. Pun ngantuk dereng Bu? Tasih semangat nggih. Luar biasa masyarakat mriki tansah gembira. Yamene yo jek dintosi lho campur sarine yo luar biasa. Iya tak campur sari kok ki rencane tanggapane kan sak entek desel. Lho kok santai desel piye to omonganmu ki jane nanggap kok nyebar. Kaya nyiksa ora nanggap pokoke. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Sekali merdeka tetap. Sing arep kok babar ketipuk belas ra nyauti jane enek masalah apa to jane? Padha nanti wong-wong.
Iki jek ning mirsani mriki. Nyuwun sewu sing teng daerah peteng-petengan mriku atos-atos. Apa? Ngundang enek orong-orong. Orang-orang kruket-kruket. Apa ki kok keri-keri? Ngono kok sa. Alhamdulillah saged pepanggihan langsung kalih panjenengan sedaya masyarakat Karang Nongko Kidul RT 1 dan 2 RW 2 nggih Bu nggih. RW 2 napa 1? Lho ki sing syuting kok 1 lah wargane kok 2 ki sing bener sing piye iki jane kok RW 2 nggih. Infomu akurat ora dadak kok. Akurat ning pamflete ditulisi kok RT 1, RT 2, RW 2. Ngoten nggih Bu nggih? Minta suaranya yang dari RT 1 mana Bapak Ibu? Babar ketipuk, wes ra masalah. Kowe dhewe ra semangat. Lho ora semangat piye wong Nek wis ngene iki rasa diabsen satu-satu wong di sini ki acarane ulang tahun nih paling gak ulang tahunnya sapa diucapkan semoga panjang umur dan mudah-mudahan menjadi anak yang sukses ngono. Lah ning ngene iki awake dhewe bersatu menjadi satu. Dul gembuk. Apa? Iki ora ulang tahun bocah. Ulang tahun apa? Ulang tahun negara HUT RI yang ke-78 kok menjadi anak yang soleh ndasmu we. HUT. HUT kowe ngerti apa ora HUT? Ya ngerti to. Kepanjangannya apa HUT? Lho. Artine HUT ki lho apa? Lah ya singkatan. Kepanjangane HUT. Hutumu sak pira panjang? bocah ki ndase kentir ketoke kowe iki HUT ki ada artinya Mas. Kowe ngerti to? Ngerti to? Lah kok takon aku? Wong aku ora ngerti yo. Aku ki ngetes awakmu ngono lho. Tes mik kok ngetes kok kancane lho. Maksudnya njajal kowe ngono lho. Jajal dikiroi badrokan wong. Maksudnya pengen ngerti awakmu ki piye. Apa PC kowe? Ket mau nang kene kok. Saiki kok omongane angel mentok dijak omong-omongan. Maksudnya kowe ki apa? Lho, piye ki? Aku wong. Maksudnya ki rencana apa tak cipok. Monggo. Gregetan. Lah aku darai ratawa. Ratawa apa enggak apa nyipok kowe alo nyipok cah wedok-wedok sing ayu-ayu. HUT ki hari ulang tahun. Lah ya dalah to bener to. Lah ya bener hari ulang tahun RI. Ayo yang selamat mudah-mudahan Mas Dari. kok Mas Hari piye to kowe iki? Hari ulang tahun ku lho Mas. Lah yo hari to sing ulang tahun. Iya. Cah kene to. Heeh. Diucapkan mudah-mudahan menjadi wis bapak apa Mas to iki jane. Aduh aduh. Mudah-mudahan menjadi kowe iki termasuk KCK. apa ki? Koclok. Kok iso hari ulang tahun ki ora tegese hari diulang tahunnya ora. Lah piye to? Kuwi wis dadi satu Mas. Hari ulang tahun Oh, RI nah, yang ke-78. Cah Kediri ki jenenge Hari kowe ya kok kenal ngono lho karoku. Kok ya. Maksudnya ora hari jenenge wong ya nyet ya. Gembirane. Gembira dasmu kuwi no. Kene nesu sih kok gembira. Hari iki mesti wis dadi satu global ngono lho. Ya ya ngono kok. Lah ngono tek mbok ayal wae. Hari ulang tahun RI yang ke-78. Ya. Mudah-mudahan negara Indonesia semakin kokoh, semakin maju khususnya untuk warga masyarakat Karang Nongko Kidul. Mugi-mugi sedaya masyarakat mriki tansah pinanggih bagya mulya Allahumma. Mugi-mugi masyarakat mriki kathah rezeki Allahumma. Mugi-mugi masyarakat mriki lancar anggenipun merdamel Allahumma. Mugi-mugi masyarakat mriki sing gadah utang mugi-mugi utange ndang lunas Allahumma. Wah, antri ndak utange akeh ngono ta piye? Karoan BRI Mekar bareng. Kok iso teko Mekar bareng nyapa urusane kok iso. Wong nek duwe utang ora semangat to. Ora semangat piye utang ki lah nek nyaur terus piye? Nyaur ki nek duwe ra duwe ya semoyo to. Lho. Iki ape ngajak kere kowe? Gua ngajak kirim. Wajibe wong utang yo kudu disaur kok semoyo. Ha iya dienggo nyaur ki ya duit kok. Duit ya duit. Alhamdulillah Bapak Ibu saged pepanggihan langsung kalau panjenengan nggih. Apa-apa ancen ditanggap yo ngene iki kok. Nembe sepindah mriki Bu kula saged sowan teng mriki teng Desa Karang Nongko Kidul pangapunten ingkang kathah nggih Bu nggih. Nyuwun sewu menawi pun tepang kalih kula napa dereng Bu? Dereng ngapuntene dereng tepangaken nami kula Dodok, nami asli kula Vino Bastian nggih Bu nggih. Kuwi kok ngonyek cae. Nek guyu ngetril-ngetril. Ora percaya to karo awakmu lho. Aku nek ngetril ora masalah, Mas sisih iku lho sing gak enak. Apa to? Aku ngomong Vino Bastian kok terus Ya bener buke kuwi to. apa aku ki njiji? Vino Bastian paling gak turunan Cina, bocahe putih.
Lha kowe ora duwe gulu. Vino Bastian. Ora ndek gulu piye kene yo ndek gulu. Alah wong umume kaya aku ini lho. Piye? Kepala, gulu, awak, sikil. Lho aku yo umum padha wae. Kepala sebablas awakmu. Gulumu ndi? Iki gulu. Lah calek celuk mlengak to ora? Ya. Sak awake. Kuwi berarti renek gulune. Lah aku mari lemu kok su. Oh, ngenyak aku asu. Lho, sing ngomong kowe asu sapa? Adik su. Jadi celukane sup. Tak celuk su. Iya. Nuwun sewu Mas, gulu ora sembarang gulu lho Mas. Kowe ngenane gulu ki tau dinyang karo wong Jakarta sak M 500 juta ora tak kekno. Mbok kekno Sorry no ki istimewa ki barang langka. Elek ndasmu kuwi koso. Ngene yo penting lho. Dinyang wong Jakarta sak M 500 juta ora tak kekno. kekno. Mah, Ya kene apa? dadi tuku sak ndase kok. Piye? Tuh kekno kok tuku cilik-cilikan. Ndas sih. Ya iyalah. Ndas KM setengah ya luwung to. Gua kira ndas kucing no kok modelmu iki. Jajal nek kowe iki apa wong-wong wis tau ngerti awakmu apa ora, kenalan to piye. Apal daerah kene. Lho kowe rene lagi pisan lho Mas. Iya tapi apal aku kabeh. Tak takokno lho ya. Monggo. Nyuwun sewu Bapak Ibu sampun tepan kali Mas niki napa dereng? Krungu kowe cidokmu. Kompak ta? Dereng no kok. Lah iya. Lah ya piye? Sing kene to. Nyuwun sewu ingkang teng mriku mirsani teng mriku sampun tepan kali Mas niki napa dereng? Krungu kowe, engko kendhat kowe. Kene danak kene apal nak ngono gak. Ingkang teng mriki mbak-mbak ibu-ibu ingkang ayu-ayu bapak sing gandeng-gandeng mun tepak kalih Mas niki napa dereng, Bu? Wis ndang mulih ngojek kae kowe ketoke. Oh, ya ta? Ya piye wong dereng no kok. Berarti dereng. Lah nek cirimu wis padha apal kowe. Wong ki kudu pede. Wong nek kepeden ya tambah elek. Ora apa-apa timbangane minder. Minder tak omongi Mas. Iya ta, Mas. Karang Nongko Kidul ki wonge ora main-main lho Mas. Oh ngono. Ana dagelan kok omongane saru, penggaweane misuh, mulih dicepot ndasmu kowe bandare. Hati-hati kowe dijaga omong sak omong dijaga lho. Kowe mulih ra nggawa ndas nek raup piye jajal. Ya malah irit banyu. Irit piye? Ora usah raup. Lah nek mangan. Nek mangan. Lah ku lho. Ayo ndang sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah kaya katon batak suarane gowedi men to. Aduh, kok cengengesan. Lah kono guyu iki melokno to karepku. Ya melok-melok kowe iki urusanmu apa kok melok guyu penonton ki piye to kowe iki? Gak oleh to. Ya gak oleh, kowe iki ya paring hiburan kok malah guyu dhewe. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alah ki apa kok sik geget alhamdulillah lho. Omonganmu ku kliru kabeh. Sambutane ngono kae to. Ya sambutan ngono ki sambutan ra bener ya kowe kuwi. Lho, mukadimah to. Mukadimah tapi kata-katamu kliru. Liru karo wae sapa? Karo Darmaji. Iki kok wangel men to. Mesti omonganmu ku lho gak bener. Sing bener piye? Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya. Sik to tak warai. Iya. Ya Allah, sik to. Aku kok keri. Kok keri kok nunut ujek. Ngalinan aku. Wis to kok apal-apal. Assolatu. Gembira sekali kamu. Gembira gundulmu kuwi. Tak cipok kok rengem lho kowe. Assolatu wassalamu. Aku sik lagi kowe. Iya. Ingsun rungokno sik. Iya ya. Lah anak bajingan ing. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, berarti kurang ambiakmu. Anbiya kok ambiak piye to jane? Iya. Anbiya. Amia. Anbiya. Amia. Anbiya. Iya. Anbiya. Iya. Cak ndak guwing lambene to piye jane kok. Anbiya. Iya. Apa? Mbok bulan-bulane aku ketok goblok no. Lah ya apa jajal? Iya. Wis sakarepmu wis. Amma ba'du. Alah apa kowe iki kok geget menat mabakmu terusno. Bapak-bapak, ibu-ibu, tepundi niki? Duh, Anu carane wong sambutan iki dhewe, Mas. komunikatif ngono lho Mas. Komunikasi. Tadi ada hubungan imbal balik antara penonton dan pemain. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, sehat ya? Niki kan napa acara
niki ulang tahun HUT RI lah. Dalu menika enten campur sarine nggih ta? Ki ape sih. Derek donga dumateng masyarakat mriki sedaya kemawon mugi-mugi ya Kene ki ndi? kene iki ndi to? Duh. Ya kudu apal ndi Karang Nangka Kidul. Karang Nangka Kidul. nggih terus ngidul. Lho, Karang Nangka Kidul. Mugi-mugi sehat. Selamat sedaya. selamat ra melok. Lho. Mesti renek popo. Wah, resik didol berarti. Ya ampun. Renek popo iki Nesu dhewe. mate selamat. Selamat ra melok. Mosok sakne renek jenenge selamat. Ora enek. Wis muga-muga lancar anggenipun Hmm. anu nyambut damel rinten lan dalu wonten Karang Nangka Kidul. Untuk itu Konditu. kula nyuwun suarane jenengan kan mboten usah berjuang kantun mengisi kemerdekaan nggih Pak Bu nggih. Nggih adik-adik nggih. Merdeka. Ngono lho. Endi ora pate ana sing nyaut no kok. Tapi luwung timbang awakmu. Lho, sorry no tetep akeh nggonku mau no. Jajah. Bapak Ibu minta suaranya merdeka. Jiro lupat mau 15 gitu iki. Sing nonton 2000 sing nyauri loro. Nah, ngono. Duh, ape piye kok ngono ki lho karepmu piye kok Aku mertu mau aku ngomong merdeka kono ya meneng kok. Ora masalah asine niku wis dibaten wis muni. Kowe mau tak omongi Mas Rene to. Lagi teko dek iki ibu-ibu sing ning jero sing teko-teko mau ngrasani awake dhewe lho. Piye? Terutama aku dirasani. Kuwi to dagelane dodo kok beda ya karo asline ngono. Dodo kok nek di sawang-sawang kok mirip kaya dagelan kondang saka Madiun. Kaya kirun ngono. Aku ya matur nuwun Bu, aku ngono. Kowe ya dirasani Mas. Aku. Sing sijine kok kaya kancane kirun. Sapa? Kaya kirik, ngono kuwi dindok kirik wis ora apa-apa. Innallaha ma'asabirin. Sopirin. Heeh, ora masalah. Enggak masalah. Aku dadi kirun, kowe dadi. Kirik Nah, suarane kirik piye? Kuwi kirik cilik. malah ngentengno aku. Nek kirik gede piye? Kirik cilik? Kirik gede? Kirik wedok? Sowen jak ndakel lho malah tanak bayaran pora. Kok iso Kayalah sola kok bayaran pora. apa sing ngomong kuwi aja ngomong teko kono. Lho kuwi nadamu hayyalan sholat. Sing ngekeki nada lho sapa cacang gawe dhewe kok. Lah kowe anu piye kata-katamu piye? Bayaran pora. Ya wis bayaran kok. Ya. Alhamdulillah mriki langsung pepanggihan kalih Pak Lurah, Bapak Kepala Desa. Luar biasa. Wis tepang porong Pak Lurahe. Gung beto ya. Lho teng mriku wae lho sing enten brengose. Dereng. Lho kok dereng piye to? Lho sing brengoske kathah kok. Lho Pak sinten wae Mas? Pak Tamek. Pak Kadiono. Iya iya. Alhamdulillah piyayine gapyak semana lho Mas. Endi? Ngene ku wau. Ngerti nek dagelan teko tek langsung dikei pasugatan. Iya. Mangan metu. Wah ya to enek rawon, enek iwake. Sayange siji Mas. Apa? Ndoke cuwilik ta ndene. Anu pitike nguntal silet. Ndroke metu separo-separo. Ate kok nguntal silet piye to? Tegese apa? Tegese apa ya kuwi mau lho ndroke metu separo kok iso. Dapane separo seprapat embo-emboan kok. Ijek dijing-jing. Tapi kan sing istimewa siji to Mas. Nggih. Kopine. Kopine Enak ya. kepaiten. Kok iso kepahitan piye? Ya enak tapi ya. Tegese pahit ki ben awakmu betah melek ngono lho Mas. Ya ora kuwi batune apal nek awakmu iki kencing manis mula digekno tanpa gula. Kencing manis gundulmu kuwi iso. Menghibur sesarengan campur sari Surya Buana. Surya Buana. Heeh. Awakmu nyanyi tak siarke, oke? Nyanyi tak siarke. Iki nggopo? Ya paling gak kowe sik maringi napa riyen ngono lho Mas, nyanyi. Mari opo kok semuge. Lho, maksude iki kowe iki ditekakno kene dikongkon piye kan cetha. Ya iki to menghibur. Maksude kowe iki lho ape piye ngono lho. Ya pe menghibur. Lho, bocah iki urung tau ditekek gitu. Aku kok gregeten mbek Ya, kowe. ya. Jack 1 2. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini. Asik. Binatang yang satu ini mungkin sudah Anda kenal. Bintang ngono lho kok binatang. Lah bintang ki nek sinar lah ki surem kaya rawa. Engko tinai dop to. Dop iki kaya ari-ari bayi jane dikek dop iki.
Mari kita sambut bintang tamu yang satu ini. Artis yang bekirut ini, cow. Rikut ini, cow. Artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Maling bobot dan kok. Lah piye to? Terkenal. Terkenal di mana-mana, di dunia maupun di akhirat. Ya ampun, akhiratnya ra usah. Akhirate ra usah, cow. MC nak murah yang ini. Murah tapi kan laris. Yuk sama-sama kita samplo artis yang berikut ini. Sambut. Kita sambut artis yang berikut ini. Ada siapa dia? Yo, kita sambut. Ada, ini dia. Yo, yo. Siapa tahu? Aduh, ayane umat. Ayanda semua. Ayan piye saking maksud jenengmu tak celuk sapa? Komet to. Kita sambut, ini dia. Komodo. Nyatek kowe. Komet dulu aja blunus no, Mas. Oh, si sepat. Sepat no. Oke, Surya Buana. Ya iya. Ini dia ada Cak Komet Wibisono. Yo. Betul. Ngono lho kowe. Nyampe wis tuwek. Sepote upin-ipin. Oke, sebuah lagu tentunya spesial buat masyarakat Karang Nongko Kidul. Salah satu lagu yang cukup lama sekali untuk Anda semuanya. Saking lamanya saya lupa. Lho. Iki apa nyanyi apa ngono kok iso Lagu lawas. Lagu lawas. Lagu yang sangat lama sekali. Oke. Sampean iki nih. Aku dadi apa iki? Ya nyekel alat tuh. Nyekel apa? Strum. Lho, kok setrum kok garing. Yuk gitar kok. Oh, gitar ya. Sunita akan mempersembahkan lagu buat Anda semuanya yang ada di sini. Spesial buat Anda semuanya. Sebuah lagu santai. Soneta kok rong glintir ndene. Iki umpama. Oke, upama. Yuk, cuk. Musik. Dem cekuak. Dem cekuak. Wak. Dem cekuak. Dem cekuak. Cekuak. Aku kerja cilik-cilik isin. Isin piye? Ritem sak ritem-riteme apa enak kok uwak. Masuk akal lho. Kowe diguyu cak kowe to. Cak nek guyu apik, untune entek. Urusan yo masa pertambahan. Pertumbuhan. Yo pertumbuhan. Dari temenmu piye? Yo. Oke, siap. Yo. Uwak kok yo. Musik. Yo, come on. Yo. Ya. Ceng ceret ceng ceng Nang jeding. Aku kok keliru terus Mas. Nganggo kene meneng. Ritem ora pendidikan babar pisan. Lah jere soneta. Lho iya tapi yo aja keceret. Ya siap. Mundil. Musik kok mundil piye to? Musik. Yo. Santai. Oke. Santai. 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 Tak kuapuk tenan lho kowe iki. Apa nek rumah didundul. Lah piye wong kowe iki kene wis musik muni. Lah kene kok men santai. Terus iki lho ndi? Cek intro. Oh, cek intro ngono kuwi. Iya. Ya kudu enek kata-kata berikutnya apa ngono lho. Iya. Oke, siap. Yo. Yo. Dem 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 dem. Ho ho. Dem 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 dem. Santai. Dem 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 dem. Badan begal-begal pijet tonggone le sarti. Badan agak linu urut tonggone lasmini. Santai
Yuk kita santai agar otot tidak tegang. Aduh pengen. Yuk kita santai agar badan tidak pegal. Yuk kita jeli. Lek. Ngono nesu karek ngrungokno. Ora nesu piye wong kene sekono penak-penak. Kamu pengen ro lengkap ya tuku kaset. Tuku kaset ya apa nekan awakmu rene kok tuku kaset. Iki lho Caca. Ayo dicelukno ki artise ayu-ayu. Wis ngerti wis. Sindene ayu-ayu. Iya ya. Ya wedok-wedok tapi kan lho. Yo! Yo kaget cacile asem iki. Aku terang ngono kuwi. Kuwi lho penyanyi sindene ngantek kaget. Ah berarti cek nggawa jantung. Nek wis kaya aku repot iki. Nyapa? Jenenge penyakit es krim negara gesi. Penyakit apa? Ini terbaru tuh. Penyakit apa terbaru? Penyakit es krim gesi. Penyakit kuwi kagete dile. Dadi rada telat. Bahaya. Yo! Nah kan ada Kaget langsung. iya. Nah awakmu rada telat. Heeh. Mosok. Penyakit. Dun. Aja ngageti to. Lho. Kaget kok telat. Yuk kita panggil bersama campur sari. Den. Yuk. Tuh, yo foto aku ngemsil. Ki kita era penyakit ya. Apa tuh? Tipes lah kita. Omonganmu kaget kok sok telat ya apa enek. Siapa dia bersama campur sari Surya Buana? Sing apik madhep penonton ngono lho. Sik Mas sabar. Kene yang maju. Ini double kayak Mas. Yo. Yo! Kurang gede. Kurang gede. Alah, kuwi yone digedhekno kok sok kurang gede. Yo. Yo! Gede sithik Mas. Yo! Serak tambah serak. Tak panggilin Ngeten sithik. salah satu. Tambah ngeten. Pesingdirnya. Nah, ngeten Mas. Yo. Tambahin Mas. Deng kecerit. Sambuk. Ayo kaya Mas Joni malah MC-ne penak. Oke, Ya. malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin bersama tentunya ada campur sari Surya Buana. Ada salah satu pesinden yang sangat luar biasa. Siapa dia? Tak panggilin istimewa buat Anda semuanya yang ada di sini. Artis yang dikenal sebagai si putri cantiknya Jawa Timur Indonesia. Mas, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki MC kaken guyu, Mas. Jare kaya Om Joni. Kaya Om Jeni guyune ki ora akeh kono ngono kuwi. Guyune sithik bae sementing kata-katane. Ngono lho, Mas. Guyu cengengesan malah kok. Ayo. Oke, bersama campur sari Surya Buana. Tak panggilin salah satu pesinden luar biasa. Siapa dia? Ada si cantik. Siapa dek? Ben jundil pisan. Nek kowe iso mbok siarno dhewe celuk dhewe. Gua kowe ra MC malah ngabapi kancane kok Kowe kaken request kok. Yuk kita sambut ada siapa lagi kalau bukan si cantik. Yo. Sinten, Mbak? Aduh. Tak kira wis ngerti. Lanjute Sinten? Ada si cantik Ray Remason dase kuwi to Remason kuwi to. Reza, I love you. Surya Buana. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali, kamu yang bergengsi, membuat serang luar negeri. Selamat malam Mbak Reza. Ya, selamat malam Om. Alhamdulillah bisa Dokter. jumpa dengan panjenengan luar Iya, biasa. luar biasa. Gimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik. Masa Allah, sampai tambah cantik. Alhamdulillah. Tambah Makasih. manis. Manis, makasih. geng. Sampai ditambah lemu. Aduh, ya rasa diomong nek wis Ora, ketok. lah kan wis ketok. jujur. Ya jujur apik, tapi kejujuran sampean. Oh, sama tambah cilik ya Mas ya. Alah ngapusi. Tua pok. Lho aja ditapok Lah, kok tak kleru wae. Mbak Risa nggih. Nggih. Pidalem saking pundi? Saking Kediri mawon. Oh, Kedirine tembe pundi? Semampir Mas. Semampir. Semampir. Heeh. Oh, alah. Ngulon. Oh, ngulon. Mojroto.
Mocorata nggih. Dugi mriki wau jam pinten? Jam 7:30. 8. Seneng nggih panggil langsung oleh masyarakat Alhamdulillah, mriki. senang sekali. Seneng ditangkap. Enak suara renek wujude iki sapa Jane Mas? entut tak tetu. Dik Reza, Nggih. coba mana tangan kamu? Ini. Lho, lagune iki mau gak diterusno? Ki sepot dak to? Oh, Sepot. tak kira diterusno. Dik Reza, Bapakmu kaya King Kong. Utilmu badang. kok iso teko kono kok. Lho piye? Dik Reza, Iya. mbemu pes, Dik. Apa kuwi? Apa kuwi? Lambemu sing tipis. Dik Reza, Iya, Mas. aja ngono to nek Lebih. jawab. Dalem Kang Mas. Kowe ra mesra belas kok. Dik Reza. Dalem Kang Mas. Tandak gulune lho. Tandak gulune yang tangan. Tangan. Dik Reza. Dalem Lah, Kang ngono. Mas. Nganmu ning, Dik. Apa kuwi? Tanganmu sing kuning. Eh, Dik Reza. dalem. Rong muncung, Dik. Irungmu sing mancung. Dik. Kok malah cengengesan dhewe piye Aku ya tak kaya kuwi, Dik. Ya kono Nyapa? ngono to. Lit muning. Tak tapuk tenan lho iki omonganmu. Apa kuwi? Kulitmu sing kuning. Kok kira apa ta? Tak kira kuning. Kowe yo mikir lit ta. Aku yo Kulit tak ya. mbutmu wae, Dik. Apa neh kuwi? Umume apa? Rambut. Aku ya apik. Iki tapi rencana gak ram. Rencanamu gagal. Aku kowe nyapa tak kira aku blangkonan ki tak copot nyapa. Kenapa? Aku anggere blangkonan ki ndasku siku. Gak sowan. Pindas fokusen. Ndas modele kok kotak. Jane aku bagus lho tapi Lah dicepot apa piye? ngene apa piye? Ora ndase lho dicepot. Ya tak kok ndas kerek siji ya. Oh ngono. Ora apa-apa kok. Masa emek siji. Tindas liyane. Ya kota Minami ya. Oh lala kok karo Munami Sing apa? dadi Satria Baja Hitam lho, Mas. Si Yuke wi. Yuki opo ora tau ndelok film anak-anak. Mulan to film anak-anak didelok. Aja saiki kok ngapalno lagu-lagu sing modele dewasa-dewasa. Akhirnya bocah-bocah iki yang terpelajari apa ya kekanak-kanake hilang. Hilang. Saiki pas aku dolan jebol ketemu kowe ning dalan. Ya ta? Ya. Kowe konangan. Gendaan. Cah-cah saiki cilik-cilik ngerti gendaan ya mergo lagu kuwi tak omongi. Wah. Lah kudune piye? Ya kudune ndek lagu ndek biyen to. Lagu Debian piye to, Mas? Aku ingin begini, aku ingin begitu, ingin ini, Iya kuwi apik kuwi. Iya. Kuwi lagu kartun to, kartun. Siapa dek namanya? Reza. Resa. Oh iya. Reza. Yuk spesial buat masyarakat Karang Karangkates. Di. Nongko. Karang Nongko Kidul. Iya. Mana guyu? Lah dagelan kok ora guyu kok bong. Setan. Eh? Kowe ngono Sampeyan kuwi ini padha lucu, karo Mas. dihina. Hina. Mongko awakmu ki lak omong serius. Serius lah aku. Maju kowe madhep ngarep. Ngono. Piye? Mana nih? Omong. Aku gak wani. Lho, Nyapa iki ora wong wani. lanang kok wedi mbek wong wedok nyapa. Lah ya. Lah aku karo ujuk kowe wedi yo. Lah bojomu koyo slender mari ya wedi. Lah iya. Piye? Antuk maju to. Aku retak waplok. Maju sithik lho. Maksudnya kan di sini umumnya nah penyanyi kan ditangkap wong yo nyanyi ngono, Mbak. Terus Yo apa cocok kok? Piye to iso? Lah kok nak kena yo. Agak dekat ben Tontonan ben iso dadi tuntunan. ben enak chemistry. Lah ngono lho. Sebes. Wah, apa? Piye to kok iso? Ayo nyanyi bersama Surya Buana Campur Sari. Yo, kota to. oh ya ora enak sing anu kok Fotomen kok iso. Aku timbang nganggur ngono lho. Padune kowe sing Ngethek kok iso bentang bang anggur apa kok. Lah iya. Ayo. Wau wonten pamundutan. Heeh. Jambu alas. Jambu alas. Jambu alas. Request saking sapa teke mau? Saking Bapak Ibu berangkat saking anu endi teh? Karang Nongko Karang Kidul. nongko Oh, gitu. iki. Jambu alas nggih. Terima kasih. Terima kasih. Oke, terima kasih. Iya, makasih. Dan juga acara pada malam hari ini disponsori langsung oleh Tewel yang sangat gede. Ini nengarannya apa tuh, Pak? Tewel. Nggih, tewel. Buatan gori. Mboten. Beda. Nongko. Oh, nek nongko ki ning kono. Nongko nom kok. Lah nek nongko tuwek. Ya mateng. Ya, langsung kemauan wonten jambu walas. Dados.
sampun diaturi nggih menika Jabu Alas. Sindene kok nyandung nyerimpet ya. Oh, mlaku ya lagi iki lho. Ku samene gedene kok lagi mlaku ki apa ana lho sokoke. Iya iya. Luar biasa Mas Komet. Ya. Karang Nongko bersatu, Karang Nongko guyub rukun, terutama Karang Nongko Kidul yang sangat luar biasa. Sepindah melih tepuk tangan untuk masyarakat Karang Nongko Kidul. Nggih, luar biasa. Napa Pak niki? Gerajakan Banyuwangi. Saking grojoke banter kan tak dadi grojokan. Susuk napa mboten? Mboten. Los. Los nggih. Sik to. Kowe kok susuk kaya tuku pentol ae jane apa lho ki nyawer. Niki atusan loro. Matane dikek endi kok 100-an loro kuwi lho. 18 100-an loro. Sembah nuwun aja didelok nominale Mas. Oke. Tapi keikhlasan untuk meminta sebuah lagu. Betul. Lah ngoten to nggih? Nggih. Awakmu takoki sing bagian ibu-ibu. Piye to Mas? Ibu-ibu gimana Bu hari ini? Semangat nggih? Nggih. Teng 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 teng. Kok malah mbok jawab dhewe iku lho piye to kok? Lah takono wong aku yo nakone yo Tasih semangat Bu. Mah iki mesti gawe dagelan ae. Iya Pak iya iki kok melok dagel piye ta Pak nggih. Nggih. Luar biasa malam hari ini istimewa saged dugi mriki nggih Mas. Nggih. Langsung dipinahkan. Gak sida takon ta, Dok? Gak sida. Tak kira arep takon. Bagaimana Bu? Wong awake dhewe gawe mik lho, wonge ora kok bingung. Kok iso? Iki awake dhewe iki tinggal memperingati kemerdekaan Mas. Ya. Zaman biyen nyuwun sewu Bapak Ibu. Betul. Zaman perjuangan bangsa Indonesia berjuang mati-matian, tumpah darah Indonesia itu dijadikan untuk kemerdekaan Indonesia Mas. Awake dhewe tinggal mengisi kemerdekaan susahe ning ndi. Yo, ngono lho Mas. Mula menika awake dhewe paling gak yo maring sesuatu kanggo seluruh Indonesia. Betul. Bangsa Indonesia ini. Nah, contohnya ngene. Pahlawanku, kau korbankan jiwa dan ragamu Karo subuh. untuk kemerdekaan negara Indonesia. Pahlawanku, kau adalah pejuang tanpa tanda jasa. Kau memberikan semangatmu untuk Indonesia. Pahlawanku, kau korbankan jiwa ragamu untuk kemerdekaan Indonesia. Jasamu tiada tara. Terima kasih. Karek ngisi ngono tok sithik wae wis kepenak lho Mas. Sithik tapi nek gak karo campur sari iki ya ora madhok. Njaluk karo campur sari. Oh, puisi iki nek nganggo musik beda. Ah, Diiringan instrumen musik pasti beda. jajal. Pahlawanku, Manuke cucak rawa. kau adalah cucak rawa. Cucak rawa dawa. Segalanya kau berikan buntut Buntute sing akeh wulune. tumpah darah akeh hulune kau. Tuh, maksudnya Iya to karepe piye to? lagu ya sing sesuai no. Sing ben Sewedi, dadi lagi krungu lagune wis nuwang langsung wis gero-gero. Iya. Oke, siap. Yo. Pahlawanku, kau telah berjuang demi Indonesia. Abang biru Nyawa telah kau pertaruhkan demi Puculuru. Awakku rumas. Kau memikirkan pucuk sing nom, Bojo sing nom. pucuk sing tuwa, Bojo sing tuwa. sambar bledek. Ngono kuwi nesu kowe, ngono kuwi nesu. Rangku piung pahlawan puisi lagu. Ndak boleh seperti itu, ndak boleh. Selanjutnya siapa Mbak E? Ini Mbak E ya? Siapa Mbak? Oke. Yuk ada siapa lagi kalau bukan si cantik Laras. Hey, hey. Selamat malam, Mbak. Sendirian. Mbak, karena nanti Mbak.
Kenapa? Enek perlu. Panggilan alam. Titip ngono karo kowe. Lho wong mrono kok titip ki apa lho urusane jane Wong kok apa? gampang Lah titip titip. sak piyokan ya. Sapokan tapi ki. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Ini spesial buat masyarakat Karang Nongko Kidul. Nggih. Nah, bersama Campur Sari Surya Buana. Heeh. Pun kedah bojo, Mbak. Napa? Pun kedah bojo. Dereng. Dereng. Nek menurutmu Sinden iki wis dibojo apa Lah, cek lah, cek iki dhewean? tak kok. Lah ya, Ya kayake wis, piye? kayake wis. lek nengeri piye kowe? Ya sangger ora kena ditengeri bocah saiki to. Lho kowe Wong berat aku tahun duwe kenalan modelnya kaya perawan Mbak ya los kok. los Panes piye? sing los. Maksudnya guys gak karo-karuan. Oh berarti kowe kurang cerdas. Lek sampean pengen niteni kuwi cek perawan apa wis dibojo gampang Mas. Gampangnya. Carane Iki siji. wedok teko. Misale wedok teko. Ya iki Mbak Laras. Anek baras teko mlaku. Ya. Kowe ndagake golek kodhok. Oleh kodok. Kodhok. Lho ya nek ngecek ngono carane. Cek perawan apa wis dibojo carane ngono. Ya. Kodhok dicekel, Tekel kayak ning ngisore cah wedok plek kayak ngarepe Mbak Laras. kayak ngarepe Mbak Raras. Ya. Nggih. Pamane kok Mbak Raras iki cek perawan kodhok mesti muni. Muni. Pret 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 Dah. pret pret pret. Kodok muni. Muni ngono kuwi tegese cek perawan. Iya iya iya. Ngono. Umpama. Piye? Delalah kok Mbak Laras wis rondo. Heeh. Ya carane. Kuwi kodhok ya tetep muni kok. Kodoke. Kodhok mesti muni ngene. Pun blong. Pun blong. Pun blong. No. Lho, iki tak teliti lho, Mbak. Aku penelitian Fakultas MIPA lho. Sesuk mbahku wedok tak golekne kodok. Aku pengen ngerti suarane ya. Mbahmu wedok ki rasa mbok golekno kodhok. Ya, Pak. Mesti wis lebar kok nyapa mbok. Ora nek kodhok. tutu. Ora enek kok tung-tung-tung. Wong wis tuwa kok dikek kodhok bareng nyapa kok. Aku ya enek kok sok pun blong iki jane. Lah carane ya ngono nek ngecek ngono kuwi. Ayo, Pak. Napa niki? Nyanyi. Aja getak ngono to, Mas. Aku tuh perempuan punya perasaan. Iya, ora kan bercanda gitu loh. Lah lah. Sudut karep guyon karepku guyon ngono. Coba getake ngono kuwi. Kalian sampean ngetes sampean ki sehat pun ndak? Wes. Ya sehat to, Mas. Ape dibadok garangan ki jelas garangan. Sapa garangan? Kowe kuwi. Ngelokne aku garangan. Lah kowe garangan apa ora? Ngomong ngono, aku iki luwak ya. Malah sak dhuwure garangan nang ngono kowe iki kok iso Gurune. iki lho wis sedih awakmu kudu menghibur paling Ya enggak. aku hiburan to, Oh, Mas. tak hibur. Aku sing hibur sapa? Lho piye carane Pak wong wedok ki ben curhat. atine tentrem ngono lho, di sampingmu tentrem atine. Oh, tak nyanyekno. Nyanyekno. Oke. Nyanyekne karo Lagu dibelai. Balsem. Balsem ki lagu Balsem apa lho kok iso? Gilga kok geliga. Gilga Sahid kok geliga. Gilgal. Gilga. Iki ya gilga sanget nek. Sange-sange sithik ra masalah. Nemu Mas. Sak pira Mas? Nemu. Sak Sakmene. ini. Gak. Apa kuwi? Nemu. Sebelah lagu buat kamu. Jak mengarep karo mlaku karo nyanyi. Iya. Oh, cincinku aja ilang loh, Mas. Ora, ya lagi giga. Dikira copet to piye kok. Sak pira Mas? Awal. Malam-malam. Iki satenan apa ora? Iso no. Kene belajar rong jam e. 2 tahun 2 jam. Nemu kowe pas isih ambyar-ambyare tadusi tak sabuni tak tlateni sawarase. Sik. Iya ta? Sampeyan krungu dhewe ya. Dadi Sik. Kok didusi? Sampeyan iki padha karo diecek karo komet to. Nyapa? Tak dusi, tak tlateni, tak enteni sak warase berarti sampeyan gendeng ngono. Nyapa ta kok ngono ki, Mas? masa to? Cara Iki aku- perasaanmu tok. Perasaanmu Aja piye? sia-sia ngono kuwi. Nemu kowe pas isih ambyar-ambyar. Nek iki pas. Tadusi tak sabuni tak tlateni sak warase. Berarti bento pasanganmu. Lah ta kaya Cak ngono ngamur lho. iki iso. Gendeng kowe iki. Ora. Guyon. Aja ngono to, Mas. Langsung dikasih Mas Johan. Nanti mau MC ini. Masa ya ini mulai. Ada permintaan Nyapa? mungkin? Ada permintaan. Pak Lurah, Tadi. kami mantan permintaan. Pak Lurah sih yang butuh. Pak Lurah menika nganggo peci cemeng menika Pak Lurah. Nggih, nika Bapak Lurah. Nggih, kamen lho. Pak, dijeng Pak.
Oh. Nggih. Ketinggalan Bu ini kalau nyuwun anu tembang gending-gending. Bu, mboten, mboten. Langsung bar ya, Mas, ditutup. Kok langsung bar piye to kok iso permintaan cek akeh lho ki, Cok. Apa? Wah permintaane bapake wau. Oh, nggih, siap. Apa? Grojok. Gerajakan Banyuwangi. Sampai ki sing jogeti aku. Walah, kabeh iso wis. Tenan ya. Iya nang ngisor dhuwur. Iso dhuwur jane kaya kekean jane iku iso. Semangat to. Heeh. Nggih, Mbak nggih, dipinangkane nggih. Nggih. Komunitane Gerajakan Banyuwangi. Nggih, Yo. maneman dagelane ganteng kabeh. Makasih. Terima kasih. Urung kok terima kasih. Lek aku ngene sampean ki ndek mburiku ngono lho. Kok ya ngerti nek aku bagian. Pokok lek kendange arep mandek sampean begagah aku tak ngene. Iya. Senengane wingking. Alah pengen. Alah pengen. Ayo. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon kagak susah hati
permintaan Gerajakan Banyuwangi sampun dipun pinangkani. Tasik sesarengan kalian campur sari Surya Buana. Wonten diajeng sinten menika salajengipun nggih menika wonten diajeng sepuki dulu. Kene-kene Kok kene-kene iki lho piye Pak? Pak? Kene kek apa kono? Saurunge iki ditakoki dhisik. Mbak ingkang pundi nggih ingkang kepareng jumeneng rumiyin? Kono mesti. Kono ki sing sapa jenenge? Ayo takok. Nyuwun sewu ingkang salajengipun Mbak sinten nggih menika? Mbak Gita, pidalem saking pundi nggih? Oh alah. Banana Thousand. Bahasa Inggris lho Mas. Iki kok luar negeri jebule Mas. Wake sing kolone Shaolin bareng. Kok iso teko Shaolin ya. Yuk kita sambut tasih serangan kali Surya Buana. Wonten sinten menika diajeng Ayu Gita. Yo. Angkleng Darmo. Kowe kok dadi gagak tok penak meneh. Sepote api lho Mas kaya Angling Darmo. Ya reno-reno. Surya Buana. Good night baby. Good night, baby. What is your name? My name is Gita Florencia. Wah, English. Yes. English forever. Yes. Yes. Okay, okay. Where do you come from? Kompor. Come from. Komprom. Where do you come from? Lah iya. Omahmu ndi ngono? I'm domisili Banana Thousand. Oh, English. Yeah. Kene. No. Kene. Kene. Banana Thousand iki kaya luar negeri ta, Mas? No. Lah piye Banana Thousand? No galino. Kok nono galino piye ta kowe iki? Banana Thousand iki bahasa Inggris. Mbah aku anggere Berarti bahasa dari Inggris. luar negeri jenengan. Yes. Oh, yes. Yes. Luar negeri ada lho to. Lah iya luar negeri ki ada. Lah tanggapan kene kenapa ora kukut iku? Tuku pesawat. Pesawat kok sepawat. Iya. Asline domiseline ndi? Domisili kok domisili. Omonganmu segenah lho kowe. Domisili. Banana Thousand. Banana Thousand. Yes. Banana gedang. Yes. Thousand 1000. ndak berarti Gedang 1000. gedang 1000 banana Thousand. Lah iya para ya Ora bener. tadi Inggris no. Modern. Kene ana kampung Inggris. Modern ya Mbak ya. Modern. Banana Thousand. Jak nyanyi dong. Iya ya no, tetap nyanyi no. Mbak Gita. Halo. Lagu yang disukai lagu apa Mbak Gita? Yang Duet. Duet bisa? Yes. Berdua sama saya? Oke. Oke. Ini ki lho. Wong wedok sing cocok digo daringan rumah tangga ya ngene iki. Wah, Mbak betul. Gita. Nyapa to, Met? kabeh kok cocok. Duh, aku ki angger ketok wedok cocok, Met. Ngono ya Mas. Nyanyi kok ya. Satu lagu buat kamu. Duet. Lah ya duet. Iya. C Mas. Jreng. Gak sedih duet. Ayo duet ki rales ya. Oh iya. Yen aku kangen kangen karo sliramu. Duet kayak pengen cak geger. Mana tanganmu sayang? Tak sawang-sawang Lah, kalau kita rapi ora. fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Empuk ngene. Empuk jru. Kowe malah kira TikTok ta kowe iso. Apa? Tak eles fotomu ning dompetku. Sauri di.
Apa kowe ra krasa Menyanyi tahu keliru lho. Keliru piye? Apa kowe Sri? kok iso lah kok kono barang Kuwi ndang minggat to Sri. Kowe padha Apa? Ayo, Dik. tak batin bendino rapa kalilang ya pengen dusi sapi. Sik to, Mbak. Sampeyan iki tak gandrung kok malah muster kaya ngebor sumur. lah sampe ning mburi wonge lha ndi sing diwas Ngene lho cekel trek sampean meneng. Trek lho. Ngene mlaku. Lho. Ngene lho. Iki jenenge pasangan terasi. serasi Terasi. Ngono lho, Mbak. Ayo Nggih. terus to, Mbak. Ayo. apa kowe ra krasa Jane yo krasa. Ya mumet. Ya mumet ya yumet. Ya salah kok ya mumet. Ya sana. tak batin bendino Mulai dagelan akeh sing rapa kalilang jenengmu ning atiku cocok ora Le? Gak cocok yo. Apa yo ngono tadi? Toh. Kang Mas. Tak cilik lho gak cocok belas. Sik baleni ndelok takokmu piye takokmu? Cocok ora Le? Oh gak. Ngomong cocok tak kayak 50. Ora iso. Cocok ora le aku karo mbake cocok. Alah, apa kowe karo mbake anak-anake gendul. Gendul dasmu kuwi tok gendul lho. Anakmu mending kaya gendule aku lho. Piye? Kadang plentu. Apa kok mana? Pengen di anak gendul. Jajal lek awakmu karo ki apa ya terus cocok? Apa to? Awakmu karo ki lho. Lha iki takoki kono gelem apa ora? Mbak Gita, dalem purun gak sampean anu dipek pacar karo siluman gonggo kuwi? mboten purun nek kali siluman Hah? mboten purun Kale Mas niki lho purun mboten. Sawang tenanan lho Mbak aja sampe rugi ngarep lan sak menggurine. ora ngonone wonge kok medeni to Mas Medeni piye? medeni Sapa? dah Wedi ya karo. ngono lho kaya ngono lho Mas Wedi karo ora masalah. lho ya toh Mas nek iso karo wong wedok sing halus Mas. Ora iso halus aku. Mbake wedi Mas. Ya belum karakternya wis ngene iki. Aku dhewe wedi. anu lawange ditutup ya Mas Ya tutup. heeh kuncine diguak Di wayahe angsuran ki lho. Ditutup. kabeh Kaya teko wayah angsuran ki nyopo lho. Ndang ngono lho kaya. fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tambah den saben dino tambah kalilang jenengmu ning atiku Terima kasih bos. Luar biasa. Ora nek popoi Mas. Kaya ruang. Mari Mas. sampun Sun. Walah kowe iki kok jane kaya wong yes-yesa dhewe lho. Lho wong dhewe mbok atur. Lho wong Sun Mbak. lho wong mbake iki lho nek ngomong delok tok kepenak. matur nuwun Ji Ya wis, padha-padha. Balik-balik. Modele kaya wong tuwek ketuwekan. Aku nggih ngono kok. matur nuwun nggih Kasih Mbak kita luar biasa. Dalu punika campur sari Surya Buana sangat luar biasa Mas Komet. Tenggene dusun Karang Nongko Kidul istimewa. Iya. Ingkang baku kena derek tetunggo, mugi-mugi sedaya masyarakat mriki tansah pinanggih bagya mulya hayem ayem tentrem. Alhamdulillah. Ugi matur sembah nuwun kagem Pak Lurah, Bapak Kepala Desa. Nggih. Ya toh, mugi-mugi panjang umure Mesti sehat. wis lali kowe. Kenapa? Pak Lurah sapa ngono lali. Pak Tampel. Wis tak karang mesti lali. Mari yo ngono ki wae wajar nek wis ditanggap ping 16 lah. Ngeling terus. Ya mbuh. Kok ya mbuh piye to kok e. Niki campur sari Surya Buana. Campur sari ki mau yo nggowo MC. Iku apa to Mas Joni wis kondang kaloko lho Mas. Iya. Mun kuncara kok. Nggih. Wis tepan to? Wis apal.
Kali Mas Joni? Lho lah Mas Joni iki saurunge aku wilayah jajah desa Melangkori daerah kene iki. Heeh. Mas Joni iki wis nang Bojonegoro. Mosok Nang omahku langsung. yo latih awakmu. Lho, ora tanggapan toprak, yo mampir omahku tak goreng water sak nggawan lho. Wah, Senengane kaya ngono kuwi. senengane wader. Yo, Peh. mergo apa to? Mergo napa? Gratis. Dadi anggere ndi mesti mampir golek gratis. Ya tegese nyambung silaturahmi to Iya, Mas ngoten betul, niku betul. kok iso kathah kanca sawah kathah rejeki. Nggih, Atus nggih, Mas nggih. Joni. Niki nyuwun sewu awake dhewe nggih dibatasi wektu Mas. Sing batesi. Sing batasi awake dhewe. Minangkane napa ta Mas? Campur sari niki tasih berlanjut ngoten. Iya, iya. Awake dhewe nggih enten batesane, ya enek guyone, ya enek nyanyine ngoten Mas. Betul. Mula menika langsung kemawon niki Mas Joni pundi niki ditimbali. Anu pun parah. Nah niki sing Mbak ini. Penyanyi ini. Wonten diajeng sinten, Mbak? Elin. I love you. Sugeng dalu Mbak Eli. Sugeng dalu. Sampeyan kok terus madhep rono terus serene. Aku mang nyawang sama nek kono, lah kok malah cilik ngono. Akhirnya aku kan gak seneng to Mas karo sing cilik-cilik. Senengku sing rodok lemu dadine nek mabuk ngono lho. Ya malah sampean ki sing gak pengalaman. Golek kok sing Kok gede-gede. enek suara iki Mas? Yes kuwi sing jenenge tumo ya kuwi. Wong ngono. Pancen leres Mbak apa Nggih. sing sampean omong. Pripun? Wong nek lemu ki diapa-apano kepenak. Wong nek lemu ki diapa-apano cilik. Apane kok iso cilik apane tak. Wis to wanita tuan kowe wanita enakmu. Masa cilik Mas Gun? Cilik anggere ngono ki mending gaweng ngono tok. Ge pantes. Nyenil ngoten apa? Ya nyenil ngono tok. Oh alah. Pikir-pikir sik lho. Mbak Elin, Pripun? tak omongi ya. Wis to senadyan nyenili aku menggah sayang kok, Mas. Lah, cocok niku. Oh. Cilik ondah penting sehat, seger waras, kuat. Ya timbang kaya iki omongane gudi tapi klimprak-klimprung nggo apa? Wah, mosok kencing kencing manis. Lah diabetes. Oh, diabetes malahan. Ya ora. Tapi urung rono. Lah piye? Ya ijek sehat tok. Sehate ning ndi? Wis sing penting sing gedhe kuwi dadi iso mujru. Apa Piu kamu? piu, bos bisa ngono, Mas. Aku kono nek aku rambut jeru kok. Lah piye Mas ngene sampean? Aku suka. Kalau itu suka aku. Kita memang sehati. Itu namanya jodor. Jodoh Mas, jodoh. Pakai R ya? Aku nyanyi. Sama nyanyi Mbak ya. Nyanyi apa? Nyanyi yang kira-kira orang itu menyukai kamu. Oh, tadi ada permintaan lagu. Apa itu Mbak? Bisa baca apa enggak kira-kira dia? Gak tahu, wong TK aja di drop out. Oh, gitu. Di DO ya? DO. Ya? Loh kan Loh, jadi. nyapa tuh Mas? Iki lho waca kon maca iki lho Mas, ngono ae nesu nyapa lho. Ojo nesu-nesu. Rondo dugal. Hmm. Medun gelang kalung. Ya kuwi tok. Rondo dugal, medun, Gelang kalung. Mek iya kuwi tok. Mas Kuwi mek tok. ngono kuwi tok. Kok ya ngono kuwi tambahi kembang-kembang lambe lamis-lamis sithik lho. Niki minangkani pamundutan saking bapak niki ngersake tembang nika ngoten lho Mas. Iki lho tulisane renek muni, renek ngono kok. Yo gawe-gawe dhewe no Mas. Lah nyapa jare kon maca gawe dhewe, iki jenenge ngarang. Ya ora apa-apa ya Mas ya, improvisasi ya to. Nah, Rondo Piye dugal ngono medun lho. gelang kalung improv